Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pokoknya kula pesen teng jenengan nggih, nak maca Quran syukur-syukur maknane ku anut Quran, nggih. Maksudnya nak anut Quran ngeten nggih, sampean maca nazala dirujukno ning Allah nggih angsal, nazala nggih angsal. Ke Quran itu ada 3 istilah yang resmi ada di Quran ya. Inna anzalnahu fi lailatul qadar, berarti anzala. Ada istilah tanzil, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Berarti yang pakai sulasi mujarrad juga dipakai Allah, wa bil haqqi nazal. Ya. Wa qur'a seperti apa? Seperti wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Sebagian disebutno wa nazalnahu tanzila. Jadi pernah 3 pakai istilah. Sulasi mujarrad nazala dipakai, anzala dipakai, tanzil. Makanya terus kalau kita ada istilah malam nuzulul Quran. Apa yang benar itu malam tanzilul Quran. Apa yang benar itu malam inzalul Quran. Ini wong kurang penggawean. Mergo inzal iku ning basane cah-cah iku maknane wis ngono. Jadi akhirnya kiai-kiai milih nuzulul Quran. Mergo kiai asline yo sah. Lusa to wabil haqqi anzalna. Nah anzalna masdare apa? Masdare apa? Inzal. Ya mosok masdar ngono mikir lho, cok. Tapi nek diomongno inzal kan saru. Nah yang mulane kiai Jawa pinter, malam nuzulul Quran. Sakjane ya sah malam tanzilul Quran. Tapi teke wong Jawa wis kadung salah. Jadi bahasa Arab itu ya kudu di Nusantara no. Mereka ya repot, jadi ini repot. Tunggale kok ngene. Kalau niku kadang ya mangkel kita fikih, tapi mangkel apik. Sing darani mufti ku sapa? Menuso kan. Jajal ke sekarang kali pidato ngene. Allah telah berfatwa. Kira-kira darani goblok ta ora? Goblok. Padahal itu bener. Ya yastaftunaka ya qulillahu yuftikum fil kalalah. Ayo jajal mana nih? Allahu ta'ala yufti iku paring fatwa. Jajal kayak misalnya jadi kayak pidato. Allah telah menfatwakan. Kira-kira dianggap goblok atau alim? Oh goblok mesti. Fatwa itu kanggo MUI, kanggo ulama. Nah Allah itu gak fatwa. Padahal ana ayat. Qulillahu yuftikum fil kalalah. Coba afta yufti ifta. Lan aku akhirnya malah goblok daripada resiko. Kalau dereng nate muni Allah memberi fatwa begini urung tahu. Padahal aku ngerti asline ngono kok oleh. Daripada darani goblok. Nah goblok tenan ra apa-apa, Kang. Nganu wis asli. Eleng-eleng ya. Jadi sebetulnya ngene kalau zaman ngaji teng sarang niku Mbah Mun guru-guru wis Mbah Mun sedanten putra-putrane nak maca iku wa nazala qauluhu ta'ala. Kadang diwaca wa nuzila qauluhu ta'ala. Mergo tiga-tiganya dipakai. Nama wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Terus mufassir sing dadi geger. Mergo mufassir iku duwe pikiran na anzala iku jumlatan wahidah minal lauhil mahfuz ila sama'id dunya. Nak tanzil iku cicilan sangka sama'id dunya diturunno sesuai hasabil waqa'a, sesuai kejadian. Nah sing sesuai kejadian ini jenenge darani sababin nusul. Paham ya? Mulane angger sababin nusul iku mestine tanzil. Napa? Tanzil. Jadi sakjane iku ya sebener iku malam tanzilul Quran. Mergo utawa kemungkinan bener malah malam inzalul Quran. Mergo kok Allah mahfud ila sama'id. Ya, tapi daripada salah paham ya apa? Ya nuzulul Quran. Mulane kiai Jawa wis alim-alim tenan. Jadi milih sana kesodok sini mulai tengah-tengah malam. Sakjane lugat resminya ya 3 tadi napa? Anzala, nazala, nazala. Yo nak tanzil yo karuan kathah. Misale sing terkenal ning surat apa? Suara ya. Wa innahu latanzilu. Pokoke surat iku lah. Wa innahu latanzilu. Sak sing wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Ya kan wa innahu latanzilu. Ya ning Waqiah ya napa? La yamassuhu illal mutahharun tanzilum rabbil alamin. Nah mulane dawuh Mbah Mun kula ijek eling
Dawe Mbah Mun niku anak cara kubu sebelah, mbok sebelah ndi ora ro. Iku nyekel mushaf, iku ra usah wudu. Mergo dekne iku berkepikiran la yamassuhu ilal mutahharun Quran sing ning Lauh Mahfuz. Quran yang di Lauh Mahfuz itu tidak ada yang menyentuh kecuali malaikat yang suci-suci. Jadi tidak ada hubungannya dengan praktek yang dilakukan manusia untuk megang Quran harus wudu. Cara pikirane mereka gitu. Mereka sing ahli istihad maksudnya. Nak sing ning kene kan wis anut, no? Ya iku cara pikirane mereka, paham ya? Tapi kalau jeeling dawuh Mbah Mun, nak ulama-ulama tahqiq kaya Sayyid Abi Bakar Sato, Sayyid Zaini Tahlan, cara berpikir orang ngono. La yamassuhu illal mutahharun iku pancen Quran sing Allah Mahfuz itu yang megang hanya malaikat yang suci. Tapi ketika sudah di kita iku rak tanzilun wis diturunno ke kita. Mergo tanzil itu diturunkan secara sedikit-sedikit. Artinya itu sudah hubungannya dengan kita. Mergo nak sing ning Lauh Mahfuz itu jenenge ora kitab tanzil tapi fi kitabim maknun. Rungokno ya. Jadi sing Lauh Mahfuz itu istilah resmine fi kitabim maknun iku bener la yamassuhu illal mutahharun. Tapi kenapa kita wudu? Mergo ning mushaf sing kita pegang iku hubungannya dengan kita. Mergo tanzilum mirafil alam. Itu Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfuz? Di kita, mergo wis ditanzil, wis diturun. Nah, karena yang di Lauh Mahfuz saja malaikatnya harus suci untuk memegang yang di Lauh Mahfuz, maka kita nginduk ketentuan itu. Jika indukannya harus aturan suci, maka diturunannya juga harus suci. Paham ya? Akhirnya kita duwe adat atau di hukum atau di ketentuan nak be nyekel Quran gini apa? Wudu. Mergo Quran sing kita ini jenenge wis tanzilum mirrabbil alamin. Nah, bukti kalau itu Quran yang sudah turun di kita terusannya apa? Afa bihadzal hadisi antum mudhinun. Itu sudah bersentuhan dengan kita apa enggak? Sudah terusannya ayat, apakah dengan Quran ini kemudian kamu melakukan pembohongan? Berarti Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfuz? Di kita, karena Quran yang di Lauh Mahfuz tidak ada komentar macam-macam karena mereka tidak tahu. Paham ya? Jadi ben kira, engko nang kowe didalili wong langsung mantuk-mantuk. Oh itu Quran yang di Lauh Mahfuz. Ya Quran sing di Lauh Mahfuz itu istilah fi kitabim maknun. Mulane kowe kudu seneng mbek ulama-ulama NU sing alim-alim kudu seneng. Nek sing ora alim ya ora usah mbok gedhingi, tapi aja dinut. Sing alim ya disenengi ya dihormati di nut. Nek sing ora alim ya cukup disenengi tapi ora usah di nut. Bloyor nak fatwa. Nak fatwa apa? Tapi ora usah mbok gedhingi, gedhe wong mukmin ku dosa. Tapi dukung wong bodho fatwa ya repot. Ya eling-eling ya. Dadi Quran sing di Lauh Mahfuz istilah apa? Fi kitabim maknun. Ing dalam kitab sing dilindungi. Lha iku status la yamassuhu illal mutahharun. Iku sing Lauh Mahfuz. Terus yang sudah turun di kita jenenge tanzilum rabbil alamin. Karena sudah ditanzil. Paham ya? Nah, karena yang di Lauh Mahfuz ada aturan la yamassuhu illal mutahharun, maka yang di bumi pun ada aturan la yamassuhu illal mutahharun. Meskipun mutahharun yang di ayat itu misalnya para malaikat. Paham dong ya? Nah, jadi itu setengah-tengah. Yo, itu setengah-tengah. Ya rodok nganan, rodok ngiri. Pokoknya itu setengah-tengah. Paham ya? Tapi sampean kudu ngerti itu hukum umum ngerti ya. Jadi istilah apa? Tanzil, anzala, serasa di Mas Darno. Ya, anzala, nazala, nazzala. Berarti kita mau coba. Apa? Wa mana zalal Qur'anu punuzilal Qur'anu. Wa mana zala ya. Wa utawi sabab umma perkara nazala kan tumurun apa Al-Qur'anu Qur'an di ajli karena are sebab. Kasuali saiden kaya dene takok wong sing takok aku dusi hadisaten utawa terjadine barang sing anyar teko. Sumalam mongko ngono ngerti sira ana zilal Qur'ani sak temene turune Qur'an wa ala kismene ngatasé rong bagian. Kismun te sak bagian nazala tumurun apa kisam ibtidaan ing dalam kawitane. Wakis menuti sing sak bagian nazala tumurun apa kisem akika akiaten ing dalam sause kejadian tertentu au soalen utawa ana pertanyaan tertentu. Waqat tatabalan teman-teman neliti sapa ulama-ulama al-qisma ing bagian asania ingkang kaping pindho. Wa sannafu lan padha ngarang sapa ulama fi fil qismisani ngarang kutuban ing pira-pira kitab maksusatan kang khusus. Bayanu kang padha jelasno sapa ulama fiya ing dalam kutub jelasno al ayati ing pira-pira ayat alati kang nazalat kang tumurun apa ayat bisa beben sebab anane sebab.
Wa bayani lan padha jelana sapa ulama dalika sabab mengkono-mengkono sebab. Wasta itu lan padha istihad sapa ulama fi bayani sabab istihadan kelan istihad balikon kang nemen. Wa asyharu muallafin utawi terkenal-terkenale barang sing dikarang fi hadal maudhu'i atau kitab sing dikarang fi hadal maudhu'i dalam ikhlas tema iku lubabun nukul fi asbabin nuzul. Maknane lubabun nukul sarine ilmu riwayat fi asbabin nuzul ing dalam nerangno asbabin nuzul lil Hafidz Asyuti kedue Imam Jalaluddin apa Asyuti. Seberapa menit? Kiai yang diatur dul sodok. Biro. Cek 16 menit. Suwi itu. Emoh menit 15 menit, 16 menit. Wong nganggur. Pasti. Iku tuh gale kok santri imsak. Imsak kurang 4 menit. Buareng rokok kurang 1 menit. Oh, ijo oleh. Buareng wis diumumno. Suwit imsak. Oh, iku ana wektu ikhtiyat antarane imsak sampai subuh. Aku zaman ngaji falak iku ikhtiyate pirang menit? 5 menit. Berarti ijo ono. Aduh mata nerung. Ngono iku repot ngadepi santri. Diwamuk iku bocah pinter mergo di logika ikhtiyat. Dimbarno ndlodro. Nah sing khusuk karuan jam 3 wis sikatan wis tahajud. Wis karuan bener cara ibadah, tapi biasanya rapati roh hukum. Nah ikhtiyat iku leh. Ya jadi misalnya imsak jam 4, tuwit jam 4 tuh hakikate imsak jam berapa? 4 menit. 4 menit. Bareng 4 menit mlebu subuh wis mlebu asline. Di ikhtiyatno ben mesti mlebu, tambahi 4 menit. Ya terserah lah ikhtiyat yo. Ora kok 10 menit itu wis subuh dul bocah kok sembrono. Ngene lho tak warai. Misale imsak iku jam 4, hakikate kan sing bener-bener isap kan 4:04. Nak mbok gawe ikhtiyate 4 menit. Lah mestine nak imsak entek kan otomatis subuh. Berarti hakikate 4,4 wis subuh. Ben mesti mlebune di ikhtiyatno nah ditambahi. Ben mesti mlebu. Akhire benas sufi wal imsak ana ikhtiyat 8 menit. Lah santri sing beling nyongkone 8 iku ikhtiyat kanggo imsak kabeh. Akhire rokok dibuak bareng Allahu Akbar. Maksudnya kok sadan niku lagi itu. Nah duit-duit ijek rokok. Lho lah ngombe kudu mbok terusno banyak. Cara kula fatwa kula lah nek misale wis tengah ngombe ya terusno ora apa-apa. Mesti ora apa-apa iku standar Indonesia mesti ana wektu napa ikhtiyar. Tapi masalahe iso wae sing nuwit-nuwitno iku wis terlambat. Dong nggih. Baru didelok, lho wis subuh, duit. Duit imsak padahal wektune wektu subuh. Lah nek cara kula nek ngombe iku gak keselek lereni. Tapi nek ngombe iku ngombe faktor keselek terusno mergo darurat. Iki fatwaku ya. Kowe setuju ya kena ora kurang ajar. Kadane wong tua ora nurut. Nak kowe ngombe keselek iku darurat. Paham ya? Permangan gedang goreng gedang gorenge wates sing goreng mbek ngamuk misalnya. Pak keselak kowe ngombe ana duit-duit imsak. Iku terusno ngombemu. Anggap ae jek ana wektu napa? Ikhtiyat campur darurat ya, segi kombinasi apa? Karena secara ilmu ketika diimsakkan itu sebetulnya belum imsak. Tapi nak kue ikhtiyari maknanya itu ya normal kabeh, keadaan normal kabeh. Kue sebar ngombe 2 gelas, cuma saking biasa wong rakus wae, jadi tetap ngombe. Lha iku nak ana duit-duit lereni. Mergo iso wae sing ngebel iku wis telat. Dong ya. Iku setengah-tengah iku wis. Ya rodok goblok, rodok pinter, ya rodok ikhtiyat wis kombinasi. Karena kadang wong poso iku pancen medhit tenan. Maksudnya medhit ngene. Wis bar ngombe sak gelas. Kok ijo ana wektu iku eman agak nyelesekno pakanane to, Bos. Ngono kadang ya wis kiai tapi jenenge menungso. Ah jajal kowe wis kiai lah, wis kang ali wis kiai. Urung imsak karek sak menit terus ana gedang goreng sitok misale. Pilihan mbok pangan mbok bar.
Pangan mesti. Dari kiai-kiai latihan ini kan. Padahal efeknya nak dipangan kan gak nyanda. Tua telel ya akhirnya kesel lagi. Waktu gale santri apa jamaah ijek rokokan. Nganti imame takbir ijek rokokan. Bar rokok dibuka bar takbir blu ijek metu. Mereka ambek melayu. Terus takbir, bar takbir blu Allah Karim. Ana sing lakone ngono. Ya akeh. Mulane muga-muga disepuro pangeran. Delok donya aku seruwet. Ya sisane mung donga. Biyen nang waco ngono. Ya dadi ikhtiyat iku sakjane ngono. Tapi dadi ikhtiyat iku ora kok ambek apa? Ambek imsak ambek subuh iku ora. Imsake entuk 4 menit. Nggo memastikan subuh mlebu tenan. 4 menit ora kok 8 menit wae imsak kabeh iku ora. Tapi wong-wong ku milih 8 menit itu dianggap sembrono. Wis dong ya. Sini-sini wong ngaji aku radong enak. Srepet. Ono mbok simpolo dhewe. Sebaro iku sing keliru ya kowe ora aku.